Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil azim. Amma ba'du. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yasikhu lansa apa kiradun apa kirat, investasi, tanam saham ya, tanam modal, modali wong barang selain bahwa utai kiratku ayyaqidah yen to ngakati sapa wong alamalen ngatese bondo yadfa'u kang nguwai sapa ikilah wong hu ing ikilah mal nguwai ligori maring saliyane ikilah wong. Kenapa kok dikekno lihat tajiro drapon yen to dagang sapa ikilah ghair fihi ing dalem mal ala ayakuna tujuane ing atase yen to ana apa aribku apa batine iku mustarokan iku sekutonan benahuma ing dalem antarane wong kalih ghair. Lah batine sembarang ya garek kesepakatane kadang 50% ya, 30% 70% ya, 70% 30% 40% 60% sembarang sesuai dengan kesepakatan. Tapi apa jenenge persenan ya, persenan ora juz'an makluman, ora ditentokno kelawan nominal sing jelas. Persenan iku berarti untuk piro arti hasilnya berarti oleh sah kirat fi nakdin ing dalem melonjo khalisin kang murni madrubin kang dicetak harus dengan menggunakan mata uang emas perak zaman biyen Kang mulakno iki fikih tradisional apa zaman saiki ku masih relevan fi nakdin khalisin madrubin apa dikembangkan dengan menggunakan uang rupiah ya, dengan menggunakan apa jenis uang rupiah mata uang sekarang apakah masih bisa atau tidak ya. Tek ora ana berarti kira ra ana saiki mas perak ra ana kek wong syarate ku nakdin wis nakdin khalisin madrubin jadi kudu mata uang sing dicetak. Kenapa kok kirat kudu ngono? Li annahu kono kirat ku akdu ghararin akad sing rak jelas. Lha kok rak jelas iya sebab duit mbok kekno wong terus bariku mbok kon ngubengno. Iku kan antarane engko hasil ta ora kan? Hasil ta ora kan? Nah, iku diarani akdu ghararin ya, akad gharar ya. Ora jelas. Bahkan yang dalam permasalahan kirat iku uang sing apa malikul mal iku ora oleh batasi tasarufe amil. Kowe kudune ngene-ngene gak iso gak oleh. Beda yang dalam permasalahan wakalah ini. Wakalah oleh. Wakalah mutlak boleh, wakalah muqayyad boleh. Tek ijarah malah jelas kudune nglakoni iki kan ngono. Tek kirat ra oleh. Goro-goro dibatasi engko dhekne ngembangno duwite kangelan. Engko ana syaraté kira tuh koyo ngono, ora oleh batasi ning nane amil sing ning kono ndadekno rupek, amile ku rupek ya. Wes. Kenapa kok diarani gharar li adamin dibatil amal? Krana ora keplanggerane ngamal wal wusuki lan percaya utawa yakin utawa jelas gampangane birribhi kelawan badine tapi kok oleh ngono tapi kok akad kirat kok oleh padahal akad gharar wa innama juwiza angis mesti din wenang napa kirat lil hajati krana hajat kenapa masalah siji hajat itu kadang diartikno wong iku kadang duwe duit tapi rak pate iso ngubengake. Kadang iso kerja tapi rak pate di modal. Nah,
Lah iki dikawinke. Dadi sing duwe duit golek sing iso kerja dikon ngubengake ya. Mulane iku juwizal hajat. Walaupun wong iku iso apa jenenge iso mburuhake wong ya sampamane. Mburuhake wong kelawan akad ijarah. Tapi nalikane di akad ijarah dekne kan pancen wis iso mikir kan. Wis iso mikir, wis duwe usaha terus kowe tak kon njogo toko iki tak gaji semene kan ngono. Tapi tek kirat kan gak kirat ku wis anger titip duit wis. Titip duit. Saiki investasi, trading gamane. Trading ya, trading atau investasi utawa ancen ndekek duit dihubungno sembarang ya. Dek ini duit toko wis iso mikir dan lain sebagainya kan gampang kok di akad ijarah ya. Nah, di akad ijarah ya. Iki ora ya dadi ancen titip duit total kok baru dihubungno. Nah. Lah apa jenenge ben iso ngawinke antara akad gharar tapi diolehno oleh hajat faktusa mongko din tertentokno apa ikilah kirat bima kelawan perkara ya rujukan payu apa kilama ghaliban ing dalem kaprae. Artinya duit yang diwae kan tetap payu, emas perak payu dan juga apa jenenge tidak mengalami inflasi deh cara saiki ya. Jadi regane stabil. Jadi kemungkinan rugi ku sithik. Bahwa tema ya rujuk galiban ku anak du iku naket mata uang ya atau emas perak al madrubu kang dicetak dadi mata uang. Waya juzulan wenang apa kirat ala yang ngataskan nakat madhab wa in abtolahu halis tajan batalake ing kilan nakat madhab sapa sultan apa sultan ya. Jadi mata uang sing tidak berlaku tapi kan dia kan mempunyai nilai intrinsik ta ya Kang ya. Jadi apa jenenge aine iku tanpa ana disahke karo pemerintah tetep dekne rupa emas perak. Jadi dekne tetep ana regane. Wa kharajal kejaba bin naqdi kelawan nakat apa al aradu apa barang. Bondo. Neng iana terangno aikan nuhas wal kumas kaya apa jenenge tembaga lan kapuk. Dadi ngakati apa jenenge akad kirate kelawan kapuk utawa wesi utawa tembaga ora iso. Walau fulusan hale senajan iku duit ricik artine ora emas perak kok tembaga kok apa jenenge kok tembaga kok sing dienggo ricik salane emas perak ya. Wabil khalisi lan jabakno kelawan sing murni apa al-maghsyus apa campuran. Wan ulima al salatin tin kawula apa kadrugisi apa kadar campurane ikilah maghsyus. Awis tuhlika utawa wis ajur apa ikilah gisi. Wajah jalan apa ta'amulu apa muamalah bi kelawan ikilah maghsyus. Contohnya kayak biyen ana duit 100 rupiah ya Kang ya, sing ning kono ana campurane emas berapa persen ya Kang ya, iku malah 0,00 pira persen. Falayas wabil madrubilan kejaba kelawan madrub apa atibru apa lantaan ya. Emas tapi lantaan, ora emas rupa mata uang dicetak. Wa utawi tiberku zabun emas au fidon perak lam yudrop kang ora dicetak apa ikilah zabal fidon. Ayo padha-padha doroba kadang maknane mukul, kadang maknane ngepengake ya, kadang maknane dicetak ya. Ora ngaji ya yudrop dipukul. Lah, emas perak sing dipukul lah. Wal khiliyulan perhiasan ya perhiasan fala yasyum ora sapa kirat fi syai'in ing dalam suci min hasangking ikilah
Tiber ya. Tiber karo khuli dua. Wakilalan dingendikake ya juzu menang apa iki lakirat al magsyus ing atase emas sing campuran ini stulika lamun wis mencampur apa gisu apa campurane kelam magsyus. Wajah zamalan mantebi kelawan ikilah ya juzu Jawa sapa al Jurjani Imam Jurjani masalahnya ana kandungan emas perake lah emas perake kan tetap ana nilaine ya wakilah lan dingendikana in roja lamun payung apa ikilah magsus waktara lan milih ing kilakil sapa asbuki lan subuki wa lan salan subuki wa fi wajhin lan iku ing dalam pendapat ya wajhin pendapat utawa yang dalam salis yang nomor 3 wa fi zawaidi raudhah lan ing dalam tambah-tambah kitab raudhah annahu utawi stune ikilah kirat iku ya juna berat ala kulli misliyin ing atase saben-saben misli dadi ora kudu nakat ya misli iku mahasarahu kailon awaznun wajaza asalam fihi ya contohnya beras itu jenis misli terus jagung ya iku jenenge misli perkara sing cara juale dengan cara ditimbang ditaker dan boleh diakati akad salam itu jenis misli malah lebih luas iki wa fi wajhin salis la'allahu rabi' au bin nisbat lima fi zawaidiha wa qawluhu ala kulli mislin aikal hubub wasimar ya buah-buahan itu kan padha ngedole kelawan ditimbang kan wa muqtadau annahu la yajuzu fil mutaqawwam karrokek ya jadi wong dodol budak itu kan gak ditimbang kan utawa pakan kan gak ditimbang masa nimbak tuku budak ditimbang 10 ton isine budak-budak kan ora utawa sakit ora ngono mutakawam wes wa nama yasihu lan sabal kirat bisi goten kelawan segot akad iku mesti ana segot kan sebab akad itu soal kata-kata mundeli ya kudu ana segot bek ya ana segot salam ana segot hiper mesti ana segot kabeh mulane tek jenenge wong Jawa biasane kudu ditembung dhisik ya biasane apa-apa kudu ana tembunge apa-apa kudu diomongno dhisik iku bagian daripada ijab kabul ya min ijabin saking ijab min jihati rabbil mal saking arahe rabbil mal istilah malik ning nane kirat itu adalah rabbil mal pemilik harta atau pemilik saham ya istilahnya kakaratuka ngakati akad kirat sponsor ka sira amal tu utawa ngai penggawean sapa ingsun ka ing sira utawa ngongkon mergawe sapa ingsun ka ing sira fi kadza ing dalem masalah iki ing dalem duit iki wae fi kadza dalem duit iki au khid utawa ngalapa sapa sira dirham ing ikilah dirham wa tajir lan dagangan sapa sira ing dalem dirham iki duit cekelan kok ubengake ya kok hasilnya bagi loro au bi utawa dol iki dol ubengake slae awistar utawa tuku ala anarib ha ing atase setune bati iku benana engko dibagi wong loro wa qabulin lan qabul fauran kelawan langsung kudu langsung min jihatil amal saking arahe amel lafdzon kelawan lafat ora oleh apa jenenge ora dilafadzno tapi ana sing kandha kok qabul bil fi'li dikai terus langsung dilakoni wa kilan dingendekno yakfi cukup apa yakfi cukup visi gotil amri ing dalem segot amar ijab sing rupa sing tabal ka khud hadhi wa tajir fiha khud ngalawa hadhi ing ikilah duit wa tajir lan dagang sapa ing dalem hadhi
Cukup apa al qabulu apa qabul bil fi'li kelawan aksi, diaksi. Jadi tidak hanya lafaz tapi aksi, apa jenenge dilakoni ya. Iki apa jenenge duwite gawanan diubengno ya, engko badine dibagi loro. Ya langsung dekne ora meni ya langsung digawa terus dikulake ya. Kama keterangan fil kama kaya kasus atau kaya hukum fil wakalati adalah wakalah ya padha ngono. Dadi waduh. Fil wakalati kang ing dalem wakalah yang ngono. Syarate segote ku ijab dadi ijab ta qabule oleh fi'il. Wa syartul ma'alik utawi syarate malik mau rabbul mal kadang istilah malik ya wal amil kal muwakkili hale kaya muwakil wal wakilan wakil iku sihhatu mubasyaratihi sae nandangine ikilah malik amil muwakil wakil at-tasarrufa ing tasarruf yaiku ora cah cilik ora wong edan ya ora safeh ora apa jenenge mahjur alaih ya dan lain sebagainya. Mahjur alaih mungkin olah ya yang dalam ya tek mahjur alaih sing malik ora olah ya. Ma'a syarti ribhin sertane syarat bati lahuma kedua ikilah malik amil ya. Jadi ki masuk ning nane matane. Wa innama yasihu kiradun fi naqtin khalisin madrubin bisi goten ma'asarti ribhin lauma dikon ngubengake selae kirat ku kon ngubengake ku badine dibagi loro ailil maliki kedhe malik wal amilan amil falasum ora sapa kirat ala anna li ahadima ngatas sedune iku kedua salah sijine kila malik amel apa aribha apa badine iki digo aku tok ya utawa digo amel tok iku rak diarani kirat wa istaratu lan den sarana apa kaunuhu anane ribah air ribu aribki ribah iku maklumat kate bil juz'iyati kelawan persenan secara global ora oleh apa jenenge muayyan ya ora oleh muayyan ora oleh muayyan contohnya kaya iki hubungno ya barang dagangane iki engko kowe tiap bulan tak kai 50.000 iku gak diarani kirat ya tek kaya ngono mungkin malah ijarah mungkin ku malah ijarah kanis fen hale kaya setengah 50% wa solusen lan sepertelu 30% 70% walau kola Allah mengucap sapa ikilah malik utawa rabbul mal qarat tukang ngakati kirat supaya jangan isra ala annara banget sedune badi kubenana ing dalam antarane kita iku aku ngakati kirat mbek awakmu engko badine dibagi wong loro soha mengko sapa ikilah qaul utawa kirat munasafatan hale 50% au ala annalaka utawa ing atas dunia iku kedue sira apa rubu asudusil usyur apa seprapate 1/6 10 soha mongko sah apa ikilah kirat senajan angel seprapate 1/6 1/10 iku kan pira iku pas ngakati ngono gak ngerti isine ku pira berarti pirang persen kan jadi 100 dibagi 10 10% dibagi 6 10 dibagi 6 10 bagi 6 piro 2% ya 2% kurang sitik 1% setengah 1% itu songo 1% setengah atau loro dibagi 4 kira-kira ya 0,5%. Wa ilam ya lama senajan ora ngerti sapa ikilah malik karo amilhu ing ikilah rubu'a sudusul usur pokoke dene anggere muni ngono indal aqdi nalikane akad rubu'a sudusul usur ku pirang persen ngono ya nganggo kalkulator kenapa kok oleh li suhulati ma'rifati krana gampang ngawerwi ikilah rubu'a sudusul usur dibagi wae
wa ta ruba sudusil usur iku juz'un iku bagian min mi'ata ini saking 200 wa arba'ina lan 40 apane juz'an bagiane. Dadi apa jenenge iya pokoknya dibagi sing mau tak terangno mau ya. Berapa persenan yuk mungkin 0,5% mungkin 0,5%. Walau syurita lamun disyaratna li ahadima barang sajine malik amal apa asratun 10 au ribahu sinfin utawa batine setengah. Ribu sinfin apa? Karo kiki hale kaya budak dikai budak engko hasilnya tak kaya budak fasada mengko rusak palkiratu kudu kudu makluman bil juz'iyah ya. Lah saiki saumpamane kirate rusak ya, kirate rusak, kirat sing fasida piye? Wali amilin lan iku kudu amil fi akdi kiradin ing dalam akad kirat fasidin fasid ujratu misin utawa ijra misal balik ning nane ijarah dene. Nah, jadi engkau hitungannya per hari ini ku secara apa jenis opah pasarane piro ya opah pasarane piro ya jadi ini ngono. Wa lam yakun halis najan ora ana apa ribhun apa batine. Lah iki lho bedane ijarah karo kirat. Te ijarah saumpamane kowe ngakati jaga toko ya sampeyan jaga toko ning nane wong. Mbok engko tokone iku banter hasilnya ya banter hasilnya berarti sing pemilik entuk akeh utawa ora sidane rugi iku sing di akate ijarah wong sing disewa tenagane wong sing dikon kerja tenagane sing dituku tenagane tetep digaji ngono lho. Beda ing dalam permasalahan kirat ku ala an-naribha bainahuma terusane wal khusran bainahuma. Tek bagi apa jenenge bati ya dibagi wong loro, tek rugi ya dibagi wong loro. Kok iso rugi dibagi wong loro? Berarti sing sadurunge iku nggo nutupi rugi sing sakwise. Kan iso wae dina iki bati kesoke rugi ya, dina terus dina ketiga bati akeh, terus dina keempat bati sithik, terus dina kelima mungkin rugi sithik, iso rugi akeh. Engko kan per bulane iso ditotal. Engko bariku bena umah. Lah iku apa jenenge malah gampangane ndadekno variasi khazanah muamalah dalam fikih yo. Tek wong dikekeng nganggo akad ijarah tok yo kurang apa jenenge kurang kreatif dene. Mulane ana akad kirat ku iso wae sile luwih akeh bisa menguntungkan ning nane amile juga dan amil sing pinter kadang mau akad ijarah lho aku ku pinter ngubungake barang kok mek mbok akad ijarah aku ya mau wong mesti sing sering tak cekel iku badine akeh lha aku mek mbok kei 50.000 sedina padahal aku tek ngubungake ku iso apa kowe iso entuk 500.000 sedina berarti kan apa jenenge ndekne tetap nganggo akad kirat ya. Jadi iku variasine akad iku mulakno akad iku macam-macam. Mulakno termasuk juwizal hajat itu seperti itu cara aku. Wes. Li anahu karena setuhune apa jenenge amil iku amila iku ngamal sampai kala amil tamian hale ku mecer fil musamma ing dalam musamma. Kenapa kok nalikane kirate fasid dadi ujra misil. Nah, senajan ora ana badhe ya masalahe wong kerja iku tetep kepengen entuk gaji ya, entuk hasil. Wa minal qirati lan kusta sing qirat al fasid alama ing atase keterangan afta kang fatwa bi kelal maso syekhuna guru kita Ibnu Ziyad rahimahullah taala ma utahe perkara iktada kang biasa nau ing ma sudah menjadi kebiasaan sudah menjadi adat sahabat dan sebagian manusia min daf imalin maring sebagian manusia min daf yang saking nyerahno bondo ila akhara maring ula bisarti ayaruda kelawan syarat yen to balekake sapa ikla akhir lahu maring kila ba'din nas likulli asratin maring saben-saben 10 isnai asyara
ing rolas in robiha lamun apa jenenge badi apa iki la asra au khosira utawa rugi. Iki tek cara apa jenenge Syekhuna Ibnu Ziyad termasuk kirat fasid ya. Masalah badi mbek rugi tetep dene apa jenenge malike untuk apa jenenge untuk bagian. Iki masalah daf'i malin ya. Lah saiki prakteke ning nane bank. Bank iku sisteme piye, akate piye iku. Tek bank kan mengklaim bank syariat ya, bank syariat atau bank kontemporer. Oh, iku khususnya syariat itu mengklaim bahwasanya itu adalah akad qirat. Akad investasi, ya akad investasi. Nah, tapi apa jenenge siji apa jenenge persenane switik ya Kang. Tek saumpamane tek kene iku lho, tek kene nabung lho Kang, tek kene utang iku mbuh bank ning nane kene iku akate apa ya. Tek dekne mengklaim bahwasanya itu kirat, padahal kirat iku arifu wal khusran kudu bainahuma. Padahal siji kadang wong utang bank iku dienggo mangan ora dibengno ya. Nah, utawa saumpama dibengno urung mesti kasil. Lah bank gak mau tahu. Pokoknya TDN utang nang nane bank iku kudu balik per bulannya berapa persen. Kalau dia mengatakan itu akad qirat ya ora masuk. Iku berarti al-qardu jarrun naf'an. Dengene utang tetep ana manake, tetep ana bungane ya. Nah iku. Lah padha karo kowe titip bank. Titip bank ku bank syariah ku mengklaim iku iso wae qirat, iso wadiah, tapi kelemahane qirat yo mau. Apa jenenge ar-ribhu wal khusran bainahuma. Padahal riba, samane riba. Kuwe iku apa jenenge titip ning kono iku hasilnya kadang akeh kadang sithik nalikane dibengno bank tenan lho Kang. Tapi nyatane sing dientuk ning nane sing nabung iku ya sithik semono tok, yo pirang persen daripada sing dititipno. Berarti iki padha al-qardu jarrun naf'an utang terus ana manake. Bolak-balik sing berarti bangit terus ini apa jenenge entuk duit terus bariku dihubungno ya dimanakno meneh ya. Dan itu terus sumpah seperti itu. Jadi kelemahan bahwasanya bank itu diarani qirat ya ngono sebab ar-ribhu wal khusran bainahuma. Iki yo mirip-mirip Kang, cuma daf'i malin ila akhir. Daf'i malin ila akhir iki gak utang aja. Mulakno dekne mlebune ora al-qardu jarrun naf'an, tapi dekne mlebune ning qirat fasid. Kan ki lek ubengno, tapi aku tiap bulane kayak ana 200.000. Iku sebab ar-ribhu wal khusran ora bainahuma. Dekne pokoke wis tentokake siji syaratnya juz'an makluman mau ora terpenuhi. Nomor loro nalikane khusran ternyata ora nambeli. Dan nomor telu nalikane ribah akeh milik ning nane amil. Nah, maka itu mlebune ning nane qirat fasid. Qirat fasid sing amil mau dekne entuk ujra misil. Jadi dekne ngubengno barang mau iku standare nalikane di apa jenenge di nyewa uang ya utawa apa jenenge tenagane uang ngerjakke uang iku hasilnya tiap dina pira iku jenenge ujra misil. Wis piye nalikane ning kono iku diarani qirat fasid, konsekuensine fala yastahiqu mongko ora hake sapa al amil illa ujratal misil kejaba ing ujra misil. Wa jami'ur ribhi utawi sakabehane ribi wal awil khusran rugi iku alal maliki kasih malik. Wa yaduhu utawi kekuasaane iki la amil alal malik kasih maliku yadu amanah iku ayatu amanah. Yadu amanah iku wingi ya nalikane ora taati ya ora deman. Fa ing qasara mongko lamun pepeka sapa iki amil bi an jawaza
kelawan ento nglewati sapa iki la amil al makana ing panggonan alladzi kang adzina kang ngidini sapa iki la Rabbul mal utawa malik lahu marik amil fihi ing dalem makal domina mengko demen sapa malik al mala ing domina kok doman sapa iki la amil al mala ing bondo intaha wis tampung dawe ikilah Syekhuna Ibnu Ziyad. Dadi wongku berstatus doman iku terus ora langsung ijoli gak Kang. Dia berstatus doman iku artine sewaktu-waktu kok dekne iku apa jenenge nglakoni pepeko kok rusak baru doman. Mulane apa jenenge kaya apa jenenge al-mabi qoblal do al-mabi qoblal qabdi min domani bae. Iku artinya bukan berarti terus langsung ijoli ku gak doman ku artinya sewaktu-waktu rusak berarti ini akate rusak siji utawa nalikane akate fidzimah ya kudu ngijoli ya. BE ku fidzimah, BE fidzimah ku berarti ora ditakyin barangnya aku tuku barangnya gak, barangnya disifati aku tuku barang iki, sifate iki ternyata udah ora diserah-serahno terus rusak iku min domanil BE berarti BE kudu apa jenenge kudu ngijoli iku jenenge doman ya wis walau ujrata lan ora ana ujra maujud lil amili maring amil fil fasidi ing dalam kirat sing fasid insyarata lamun nyarepna sapa insurita lamun disana apa ribhu apa bati kulluhu ya sakabehane ribah lil maliki maring malik. Lah saiki akad kirate fasite gara-gara ribah iki dikekno ning lane malik kabeh. Mongko amil ora entuk apa-apa ya, amil ora entuk apa. Padha karo permasalahan ujrah sing mujire ya, mujire utawa sing nyewa tenagane iku gak nyebutno opah. Mongko dekne padha entuk opah. Iki padha. Aku ngakati kirat kowe. Iki barange ubungno Kang ya. Iki engko hasile utawa batine tak pek kabeh ya. Iku fasid. Wis fasid amil ora entuk ujrah ya. Kenapa? Li annahu karastune amil ku lam yatma ora toma ora kepengen ya. Ora kumecer sapa iki la amil fi syai'in dalam suci-suci. Ya sebab ini ngakatine ngono. Ya wis iku kok duwite pek kabeh. Berarti dekne ra kepengen hasile. Kowe tajaulan den anggap kuat wajah ya apa anahu setuhune amil kula istahi kurang hakit sawil amal sayan suwiji-wiji aidun halimna idza alima dalam nalikane ngerti sapa iki la amil al fasad ing fasad wa anahu lan setuhune kula amil kula ujrata ora ana ujra iku maujud lahu kedua iki la amil wes wa yasihulan sapa tasarruful amil apa tasarruful amil ma'a fasadil kirat sertane rusake akad kirat masalahe ana izin masalahe ana izin ya cuma prosedurnya ini salah tapi kan masih ada izin konsekuensi dari kiratnya tidak jalan cuma izinnya jalan ya lakin layahilu tetapi ini ora halal lahu man amil apa al-iqdam apa nglakoni alaihi ing atase ikilah kirat ba'da ilmihi sertane ngertine ikilah amil bil fasadi kelawan fasad wa tasarrufu lan asram sama amil walau bi aradin lha ini iki amil akad kirat kelawan bondo bimaslahatin kelawan maslahah la bigumnen ora kelawan rugi fasin kang banget wala binasiatin lan ora kelawan tempo bila izin kelawan tanpa izin fihi ma ing dalam ikilah gumnen fasin nasihaten walau safiran ora oleh gawa sapa ikilah amil bil malik lan bondo bila izin kelawan tanpa izin go duitku termasuk bahaya Kang ya zaman saiki mbok bahaya mbok ora zaman biyen bahaya ya kira patek duit-duit ya lunga-lunga ya ora bahaya Kang. Wana nalikane wong lunga kobang ya metu kobang nggo duit akeh kadang dikawal karo polisi ya. Kadang sing nggawa mobil-mobil apik terus motor-motor apik dealer-dealer iku amburine ana sing ngawal ya sing nggo tembak.
Wa ing qaruba alistajan para safar apa lunga wantafalan kesepen apa al khauf apa kuatir wal munatulang engkos. Fatmanu mongko doman. Doman ku artine ora langsung apa lho Kang. Artine sewaktu-waktu kok rusak apa ilang ya, ilang dicolong utawa apa rusak mongko doman. Fatmanu mongko doman sapa ikilah amil bi kelawan ikilah mal wa samlan dosa ikilah amil. Wa ma'adzalikal qirat wa ma'adzalik lastane mengkono-mengkono ikilah doman wal ismi bisa babi safar al qiratu utawi akad qirat ku bagian ku tetep ala hali yang ngatasi tengah ikilah qirat amma bil idni anapun kelawan idin oleh diidini wis gawanen duwite mbok gawa ngalor ngidul lah laya juzu mengko wenang apa ikilah safar lakin laya juzu tapi nek ora wenang apa rukubun apa numpak utawa lunga fil bahri ing dalam lautan illa binasin kejaba kelawan nas alaihi ing atase ikilah rukub fil bahri. Nas iku ya iku pokoknya keputus apa bener-bener diperbolehkan daripada malik ya. Illa binasin ay minal malik alaihi ala rukubil bahri. Ora terima yo apa cik bandamu tak gawa lunga ya sampeyan. Ikan tak ubengno sih, tak gawe ning dindil lah ya. Ya sampamane malike meni ya. Iku bukan berarti terus lunga nyebrang lautan iku boleh. Tapi tek njaluk ijine pancen bener-bener nyebrang lautan. Iki tak gawe lunga ya. Ya. Iki tak gawe lunga nyebrang lautan barang kok. Ya ora apa-apa. Mbok gawe lunga nyebrang lautan ta ora apa-apa. Menyebrang pulau ta ora apa-apa. Iku jenenge binasin alaihi. Ancen wis jelas diomongi oleh ya. Dadi muni tak gawa lunga iku gak iso mencakup ya sak lautan uga ya, nyebrang lautan. Nasen ku berarti kudu ana ceplos nyebrang lautan. Wala yamunu lan ora jupuk nafkah sapa ikilah amil aila yang fikut geseh ora aja jupuk nafkah sapa ikilah amil minhu saking mal ala nafsi ngatasi awak dene kemah hadoran ing dalam nalikane mukim ora lunga wala safar. Dadi dekne mangane ya, mangane konsumsine terus biaya hidupe dijupuk sangka hasile apa ciri hasile kirat gak boleh. Kudune dekne gajine lagi digawe mangan dhewe. Li'annahu lahu karena sedune iku kedue amel apa nasiban bagian menarifi saking bathi besok tek engko tek wis ana bagian badum bathi lha iku lagi iso dienggo apa jenenge dienggo konsumsine dekne palesta iku mengko angkake sapa ikilah amel sayan ing suci akhara kang liya falau syarata mongko lamun nyaratake sapa ikilah amel al mu'nata ing apa jenenge ongkos ya, ongkos utawa nafkah utawa konsumsi ya. Untuk dinasri fil aktil akad fasada mengko rusak apa ikilah qirat. Iki asline ndadekno disiplin Kang, disiplin wong dagang ku duit sing didagangno apa meneh kawitan ku aja diulek-ulek. Kayak diulek-ulek entek. Mulane bapakku tahu marai aku dagang ku kayak dagang pertama, sing pertama iku istilahnya setahun pertama, tapi aku tuh setahun pertama itu lalian, digo latihan kita, latihan. Sing nomor loro golek pelanggan, sing nomor telu apa nunggu aku lali. Artinya aja ngulik-ngulik duit pasar. Ngono, aja ngulik duit pasar. Dadi beng mubeng kok tek wis mubeng wis gede, omah mbok jupuk sih ra masalah ya. Tapi prinsip dagang ku kaya ngono. Dadi apa meneh awal ya. Lah saiki batine mek 1.000-2.000 rupiah ya, 1.000-2.000 rupiah. Terus ke kebutuhanmu akeh. Lah modalmu iku lho kepangan karo kebutuhan wis entek ya. Utawa saumpamane pancen kayamu iku tok ya ora masalah, tapi jupuke njen sithik-sithik. Pokoke hemat lah, pokoke hemat. Iki termasuk ya ngono. Engko tek dekne ngubengno ya. Dia ini kan dikei duit terus dikon ngubungno bandane si Malik. Terus bariku
nalikane dilegalno engko konsumsine utawa nafkah si malik ku dijupukno sangka bondo kirot iso-iso entek. Malik iso entek apa meh seneng rokok, ngopi yo jajan barang entek kok. Nah, mulakno iki nunjukna kedisiplinan. Wis wasudika lan dibenerno sapa amil biamini. Wallahu a'lam bishawab.